Semoyo. Nanti kalau aku jantungan gimana? Aku nggak suka, aku nggak suka. Aku wes ri. Nek kurang banter nyemeto LPG ngono lho, Mas. Astagfirullahaladzim. Bapak Agus mandap tuar-tuar lho. Oh lah ya Allah, untungin lho Gusti Allah paling jantung. Lah tenan toh. Tenan toh, Mas. Sing bledos malah bane mobil. Ya aku jumbul loh Mas, aku ki dipien lahir digebiak karo mbahku. Aku kagetan. Astagfirullahaladzim, cah cilik-cilik gitu. Ya Allah, matur sembah nuwun Pak Agus, singkat, padat dan jelas, luar biasa. Niki sesuai panyuwunan nggih, biar keadilan sosial Pak Agus. Jadi niki wonten perwakilan ingkang sedaya badhe dipun aturi gedhok kadosa tayub nggih. Jenengan panitia sedaya siapi 11 kursi minggah wonten sasana panglipur nggih. Ingkang angka setunggal katur dumateng panjenenganipun Bapak Tamuji RT. Ingkang angka kalih Bapak Agus Babinsa. Ingkang angka 3 Pak Wewen. Terus nggih. Ingkang angka sekawan Bapak Jumadi. Ingkang angka gangsal Pak Mitra. Ingkang angka 6 Bapak Agus Wahyudi. Selanjutipun Mbah Slamet Mas Yanto Tukang, Mbah Samtono, Ibu Hajah Amah, dalah ingkang pungkasan Bu Nur Rahayu. Pramila dumateng sedaya piyantun ingkang sampun kula sebat, kula aturi minggah wonten sasana. Jengkaring sedaya piyantun kairing metaraman candrane, Cok. Duduk. 11 Mas. Sampun sekam. Sing setunggal Bapak Tamuji, Bapak Agus, Bapak Wewen, Bapak Jumadi, Bapak Mitra, Bapak Agus Wayudi, Mbah Slamet,
Mas Yanto Samtono, Mbah Samtono adalah Ibu Haja Amah kali panjenenganipun Ibu Nur Rahayu. Nggih. Nggih. Mas Budi monggo. Mas Budi. Ya. Nggih. Nggih niku mboten kaki. Nah iki tasik setunggal iki Mas Budi dereng. Nggih. Nggih, mriki mawon, pun. Nggih. Nggih. Heeh. Sindiran. Mbak Sari. Nggih, nyuwun ngapunten. Wes aku raman nggon ning tangga ndah aku. Wes tanggapan darurat. Nggih, insyaallah tahun ngajeng 2024 ndamel panggung rejing. Ukuran 1x2 nggih. Mbak Sari, nggih menika mbok menawi niki ingkang paling sepuh Bapak sinten nggih? Mbah Samtono, menika ngersakaken bawa napa monggo, nawi langgaman napa monggo. Nah, menika kados tayub endak-endak digedhok. Oh niki kados tayub niku direpeni ngoten ta Mas. Repen sawetawis ben wayem. Oh ngoten. Acarane dhewe, tanggap dhewe, dunggah-unggahe dhewe, kok ya dibayar-bayari dhewe. Wis tak hitung lho Mbak Sari. Oh ngoten. Ketok jelas wong 11 nek 100-an sak juta 100. Wis nasibe awak dhewe jelas iki kok. Wis alhamdulillah Mas. Lah ijole munggah gunung teko bong ngopo? Kiter ning kono ora nek kancane. Monggo Mbah Samtono monggo katuran monggo mbok menawi wonten panyuwunan. Anu kandhane nggo LPG no Mas sing gedhe neh. Nggih, pripun Bapak? Napa pamundutanipun? Anu iki mercone kira-kira isine 100 kok, Nduk. Lungset, nggih. Mangke dandutan campur sarinan riyen, nerepen sawetawis monggo. Idam Sari niki wonten panyuwunan nggih. Napa Mas Bayu? Monggo katur nderekaken monggo. Oh nggih, niki diparingi sering gune ngaten nggih. Agem bawa nggih, bawa mboten? Langsung mawon Mas. Langsung. Ya wis, biasane kok nganggo bawa kok. Tresnan ning wiratmu
sanira prapting lelo ala ponegoro bener bareng Mas. Monggo Pak, ya Pak. Tepuk tangannya dong buat warga Kesamben. RT pripun ini Bu? RT 6 RW 1 nggih. Jan luar biasa Bapak Ibu niki kuwayang nggih matur sembah nuwun sedaya. Miki di situ ae Mas. Miki teng pundi? Oh niki dereng Bu. Tasik maling nggih Bu nggih. Lah wong tiwas diunggahno ning kene kok masak ceritan ya gak penak. Lagi iki lho aku ngerti, Mbak Sari. Pripun? Opianto digedhok kok gage nek nayup lho. Ya digedhok mbok lungguh sing pinuk sik. Engko bar digedhok medun kabeh, lagi papat-papat apa pira munggah. Wis ayo lho. Wis ora betah Mas. Saking senenge duwe gerdu anyar. Lah iya Mas gerdu anyar rene kene kaya ditanggapno campur sari ya Mas. Asde gumun gerdu ngono kok jan luar biasa warga Kesamben mriki nggih. Dah niyo wong ewoh nanggap palapa 12 lagu. Nah iya kok so. Mbok menawi wonten panyuwunan malih monggo, mangke baton iki saged ngibing malih mboten napa-napa. Nggih matur. Langsung ngibing nggih mboten napa-napa, sak kersa. Nggih, monggo. Monggo niki request napa malih? Iya Mas, gon-gonmu dhewe kok. Niki request ibu-ibu niki suket teki Mas. Monggo Mbak Septi ya. Lah resik wis digramason kabeh ngene ketoke. Ya bangga sitok ora tukul. Ah, luar biasa. Nggih, gramason ronda bablas mesti entek kabeh. Kula apal kulino bakul anu kula bakul basuket. Iki sing ndelok iki lho.
Lah sing delok polahe kok kaya ngono Mas sing joget ya. Mas Dodi jangkung mirsani Mas Bayu wonten dalem Pak Simbar. Oke, suket teki sampun. Menggeh. Sampun menggeh-menggeh, Pak. Iya, bisa padahal. Keringet terek wis kotos-kotos. Monggo malih lho, request malih monggo. Bisa nek keringet tenan maulah malih. Sampun niki. Sik to. Mosok sampun, Pak. Urung entuk 1.100.000 kok. Lagi oleh piro? Mas, niki mau jenengan absen apa mboten? Sing dereng nyawer sinten? Berarti duwe renek lah. Loh. Landel neng di Mas, Mas. Gowo babi sapa? Wong sakmene ae oleh 100 lawe. Astaga. Mbok nenten isine lho, Bu. Wah, niki kan. Kula pun gadah uni kok. Nek aku ape tanggapan karo Taruna Jaya no dusun sampean, mbok menawa kerdus iki bak, ajeng kula sumbangke teng masjid. Lah niki wau dereng bak. Sumbangke. Lah ya dereng bak niki wau mangke nek bak kula sumbangke masjid. Sebab wau kula mangkat utang duit masjid. Kok iso tak pikir iki sampean ki, wah wong iki kok mulya tenan ya. Ngrasakno tanggapan nyaur utange mumbruk sok. Lah nggih. Sedekah anak yatim. Nggih. Kula anak yatim, Bu. Nggih. Estu kula anak yatim. Jenengan anu adopsi pripun kula? Kula pun disapel kok. Jenengan kok sumenep to Pak le niki mangane kata. Duwe anak kula paling penak. Nggih, purun kula diadopsi. Tapi nggih, betul samanto. Kan meceli, engko ndang kon meceli kumbung cah kok. Kon ngunduh jagung gak malah nyoro ki aku. Nggih. Wonten panyuwunan malih monggo. Monggo, wonten request napa malih niki? Pak Jumati monggo. Jenengan riyen. Ayo monggo. Hei, kadung ning guri mang wis kondo. Piye Mas? Kondo piye Mas? Pak Jumati adol gambar wis. Wis share Pak kira mang wah daleme kok apik mencah tamune mlebu metu kok gak nggawa kopi gak nggawa gula ternyata pemborong. Pemborong apa Mas? Kontraktor. Oh alah. Kontraktor lho. Akeh berarti ya? Padha karo aku kontraktor ning omah. Mosok kontraktor. Kontraktor. Iya. Potongane kaya aku ngene kok kontraktor kaya panjenengane ya serang arah ora to. Kok kapiken. Monggo Pak Jumati. Nggih, monggo Pak. Nuwun lagu napa? Sing penting ki pedose ditaleni. Terus kerduse diseni. Oh. Kok nggih. Pak RT kalih Mbah sinten? Mbah Ton. Nah, Mbah Ton. Mbah Ton monggo Pak RT. Monggo. Tambur tari. nggih. Sesarengan kalian campur sari napa niki Mas? Taruna Jaya. Pimpinan saking Mas Tuko gendut. Bah, Mas Tuko saiki wis dadi bos ya, Mas. Mundah pangkat. Aku tahu mider ini kerdusnya sobek kok Sam. Aku tahu mider bek ini. Berhubung aku saiki ora mider ya menengahi. Apa pancen siramu rumis ora krasa. Tresnaku ring sliramu ora bisa ilang.
Pun Bapak, napa malih? Nggih, mangke anu nggih, saged minggah malih nggih Mbak Unai wonten panyuwun lagu. Matur suwun jengkaring sedaya warga masyarakat ingkang katimbalan. Ayo, kairing Mataraman candrane, Cok.